Awak dhewe saiki nonton wong ayu wae. Nanti. Nang Glaga. Ayo mangkat. Motorku wae yo. Ah, motormu ra kepenak kok. Nggo motorku wae yo. Ya yuk. Wah, tutup wis. Piye iki nek tutup ini? Oh, wis bali bae. Yo. Hah? Motorku macet Yo suruh gue. Yo. Domongi kowe nganjel ngaku motorku wae kok. Ora ngerti nek arep macet. Domongi kon ngaku motorku kok nganjel. Ora ngerti nek arep macet kok. Rasake wong kewo. Ngopo motormu wis macet Kang? Macet. Macet po? Heeh. Oh, alah. Iso dadani ra, Kang? Yo iso. Aja, Kang. Lah iki murut. Gak mau, ra moro Kang. Yo wis tak sere-sere gutuk rokok yo. Iya. Piye, Kang? Kok motorku durung balik-balik iki? Lah yo mbuh aku ora ngerti kok. Motor-motormu dhewe kok. Wah, iki kapusan iki ya. Berarti wong kamu modus ya. Bos. Iku lah bandangan ki. Oke tak rono, Bos. Wah, main iki. Cair. Piye iki? Motorku ya, En. Ayo sembuh lah. Iki motor bojoku Buh.